Pak. Tertuku sarapan, Pak. Aku gak wani. Mbok ter. Iya. Kok apian meneh. Motor lo mlaku. Maku. Maku kuat kowe. Gampang pengloro ki. Lah ke sahur? Hah? Wis sahur kowe? Ya Allah, jam 3 kok wis sahur. Ora pesenan sekali. Mangane aja sembrono, Pak kowe. Kabeh mbok lebokno. Wis ke sampe sahur ngene Yuni. Kalau Pak delok mesine panas. Ya. Ngenceng terus ki listrikin terus. Dingin neneng. Sing ijo ki anu Pak. Oga apa-apa rasane. Panas yo kae. Gawe teh karek cret. Oh enak ya, Pak. Dingin. Ngene iki mbok kekuatane pirang tahun ta. Alah. Wong-wong ngendi logrok. Koneh mesim. Ngono anjir. Gak iso tuku yo balik nenggok asalin nenggok botol, nenggok apa nek ngarani. Neng kendineh gak apa-apa, wis toh dinikmati. Cek kena dinggo gak kena yo wis. Wis aku ape sahur iki. Tuku. Yuni dodol wis tak tukonane, guys. Ayah ngetokno motor ki ayah. Oh, tetep metu kok kene, ora ngarah ora. Oh. Ora ngarah, kita terus lawangnya tetep kene. Oh. Lawangnya ada 2 versi. Gak gelem metu kono ora ngarah gelem. Aku metune kok kene. Aku ngrem ngambil pemirsa Pak. Kowe iki lho kok tuwek-tuwek kok bagus. Tenan kok, Pak. Iki tak anu dhisik guys, mergo engko nek ra patangi aku numpak motor ae. Oh, guys. Guys, sampai tuku sarapan ae. Doane piye ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kasumtu wa bika mantu wa rizki kartotu birahmatika ya arhamar rahimin. Ngono paling ya. Posone iki setahun pisan ya, dadi dongane lali ora kaya poso. Aja Ramadan ngono wong mangan ae. Moh mendek. Tenang. Mesime iki nggo terus ngene mubeng terus. Ora dungane lali. Nyelot tuwek. Iya aku tak nyelot tuwek yo ngene. Lah. Meripat beri rasane sebleruk kabeh. Iku tukangnya nek do menyang. Nek kene iki lho nggih, ruange nang kene iki lho. Tapi ki ndek iki sering nguri dhewe notoni barang. Pak William sering noto barang. Wong iki seneng nggo nguri dhewe ya Pak William iki lho. Karan William iki lho. Noto barang dhisik ngono ku lho, nglebok-nglebokno barang. Ndekne. Es kuliner. Kerinan. Nyidok dhewe langsung dikene godho timbang ning kene ngono ya dhewe. Walah klowi mbek iwak wi. Walah jos gandos kuwi pokoke. Semur, ayam, suwiwi karo ceker, Mak. Pangan kene wis. Ayo, anu sapa Satria ayo ndarene le. Ya ayo ngadeg. Satria ndek mau iku to. Lah ngantrian nomor Jam pira ya? Jam 1.
Enggak santri kawet jam 09.00 mang lho. Gak turu. Turu malah perkara nganti sego pecel. Ndek ketak ngomong dodol yu. Enakno caune. Wis, Iki tahu ki jane ning pasar yo anu cuma wis piye lah ngono ya Le. ngopeni. Cao. Iki sapa iki sing gawa tapi yo nggawa sak tuke wong kono dhewe ya cepet dagangan mubeng. Ya wis saanune. Saune niki laris. Yo Lah iki wong merah ki ora enak dodol ya. Ya mak. Ijeni, Mak, ya. Heeh. Adan 5 kilo. Mang lho. Bisa pemakai juga ini. Oke, Bos. Pakai Iki nek Dino keset-keset iki senengane ya kuliner ki mubang. Ayo ya. Jungo ayah. Alah. Ketok kok kaya anu nyeluk ayah ngono lho. Papa. Papa. kemana? Mbah ngono wis lah. Kono wis sahur mau. Aku pengen tuku ngene Yuni Kak, aku kok dodol perang-perang dino kok ora mbok tukoni. Sakno sing. Oh, kae teko kene. Wong loran. Mbok, Mak gawe pira Le? aku siji tok iki. Siji tok. Heeh, tak pangan kene aku. Pangan kene. Heeh. Papae gak? Ayah gak ayah? Ayah gak? Heeh, gak. Terang Asem-asem. Sampeyan piro iki enggak Gulu. telu. Yang salah ya. Akeh kono. Papa deh. Apa sapa ae? Anak ada prei, Mak. Prei. Mantu anak Oh, Ayah. kene. mama sego kerenan. Nek gak entek. Sing enak ya. Disambel lombok mentah apa gitu. Enak. Goreng telung dina. Saiki yo cek nang. Gak sabar saya. Kita yang sudah loh yuk. Ala budale ndek mangan Mak jam 2:30. Tengah telu. Rasa ora ketang beduk-beduk. Siapa? Mereka yo beduk kok ini. Pas siji. Aku yang beduk. Mbah Japlek iki yo beduk. Ya yo ki wes. Ayo Mi. Tangane meneh Mbah. Siji. Perkara dhek krungu apa ndengenane kalau Kopine siji. Muhammadiyah Rebo, NU Kemis, terus dhek KTP langsung lebaran. Iya karoku yo ngono. Lah iya. Aku yo malah poso yo gak oleh. Kopine sitok. Iya. Yo cek saya udah kene ana saya iki. Mi, kiranan. Biasanya jangan model. Ya ini loh Mas. Ada bulan mari bulan ya. Enak kecil. Dia jalan lewat sini. Cakar-cakar sih. Manut kayak saiki ae. Kurang 1000. Kayak saiki ae. Kurang wae. Rasa jam 8 yo malah. Cek lah. Cek ya cek. Cek jam nonah ka Anu nang loro mbek sing gila siji ngono. manganane siji. Siji terusan. Dia piro? Dek kok nek mekak-mekak tak empuk lho, Dil. Sing siji 4.000 ae. Sing mbek 4.000 sing dia 3.000. Apa kalau dingin mangan. Mangan. Dewe kosek kalau dewe. Mangan sahur kon sepiro? Bukan sing Kudu wegah yo ta. sing anu kan 2000 tembeng. Angge untuk pirang dino iki mangan Pakai papat lah ya. Apa sih kira? Halo, dulur medok. Tak. Gak masak dhewe. Gak masak. Gak. Ate gak nganggo sambel ya mak di ini masak. Tuku ayo.
Ono mbek asem luru. Asam loro. Ya. Aku sing ngono asam loro. Asam sini gak paling ya. Wah, nek orang tok. Cilik loro. Cilik loro nak wis adik kok bingung. Rasa mbok ambil pusing. Ngene tek. Durung sahur kabeh. Ki nganggo ambil ora? Bisa ta? Bisa. Habis. Saya pira ka? Ayo. Iya, satu lah. Habis pira? Lima kene anu kok ketoke. Lima iki. Asam-asam nggon kok juga. Sego yo. Kene rong anak kek sego ya. Anak kabeh. Kono ya neng. Pecel garing kan ada Lah yo ijek kalau beli ijek. Kauman. pecel gak. Asem-asem kolak. Oh, yo. Kok duwe? Sego ya kono ya. Tempe mbek sambel ngono. Ya. Sik ya, Oh, sabar sik ya. Ya. Ya tapi anu lawe dilawreng lho. Oh, Mak mbok kan wis go mlayu ka lho. Heh? Wis go mlayu ka lho. Betah meneh dil. Pang kene arep nduk. Jam pira iki mau sik entai. Nah, ora apa-apa. Wis ada 5 kok, paling 1 5. Apa-apa tuh. Kuyem loro. Kowe loro ya, Kang? Iya, gendong. Nek mak Eko ki engko Pokoke enggak nek bakal sembah ayam rame. Ini godong. Kalau tingko aku ya dang lah kok. Enggak pesanane sing Rino. Paiding kok ngesakno ra mangan. Sulah mangan-mangan. Mau seren. Sopo nang iki? Iya, mau seren. Iya. Tukare. Nggih. Tukare sapa? Pak Ari. Ya, yang kita ngerti jenenge anu. Cuma jenenge ucul saka wis bandang kawet omah ukuran anak Jarane. kene sing anu. Kene sing numpaki. Gerobak tok. Jaran sak dokare. Ya juga gerobak ya. Are ngono ki, Mbok. Mbah diroyo apa mesti lewat. Dadi Wis ke omah ho. Kowe lewat ke omah kan Komah ketok aku. dokane sapa? Men. Wong seren tuwek lho. Wah, sak piye? Kastran. Mbah sing ditubruk piye ora obah blas kok. Wong nek nubruk ning ndi? Ngarepe bakal gorengan lho. Iya, bakal serabi. Enggak ngomong. Pangan kono. Berarti ki muatan anu ki gene wonge gene. Pancene yo Aku budal lagi budal paling. Iya antar lho. Ono ucul dhewe, wani dhewe. Mbah roh apa. jarane paling yo ditemplek iku. Heeh. Ndek tembe siji. Wong terima kasih. Wong sak jarane orang anu kok. Pas aku ki kusere wis numpak nang Mbak kok ngemplak tembe? Lah nang jiko sere. antik ngono. Iya, Pak, aku dhewe. Aku dhewe kok. Ya Allah, bedal sampe bedal. Kayak pelajaran kesurupan ngono. Pak jarane sak tukare Iki bedal. nek wonge ora enek wonge. Aku yo tahu ini. Tahu. Dene kan los kuwi karo. Doe ke pasar kono mlayu mulai Lah sing wong mlebu omah nyantol cek emberan. penjiko iwak. Kayak ditubruk kuwi. Yo penjiko iwak malah dari jaran koyo ngono. Pira, Mbak? Kok kene sing munggahi le ngono lho. Yo anu Arep Arep bojoku tak munggahi. Kowe iki nang ndi le, Pak? Enek dokar ngono kok ora. Lah ya cuma dicelokno dijaplek ya. Kok wis teko merah kok kowe ngonokno kok ora iso. Ndak perlu tak unggahi no. Ngono aku ning omah. Pawange. Oh alah. Apa ora dicencang yo yo. paling gak dene nek dicencani Wong mulai wong ning omahne njupuk sapel apa njupuk apa njupuk alate kok. Jarane wis kesurupan. kadang cakap pelake luwe ndek ning jidat yo terus
Anu, saka abis iya. Abis iya sini. Abi pira papat iki lho anake. Gak apa-apa ya. Lah ora apa-apa sapa lho? Engko mbokmu. Engko ae. Iki yo karek anu le, karek sambel mbek mie mie-ne yo entek kok ya. Gak apa-apa ya. Anake. Wis mak damen mbok sak pira wis. Terus aku saiki ae kok iya wae. Pokoke sing penting mangan. Iya. Wis angger tak kei lolo saitik ngono wis. Ki mah dhisik abi lah jam le. Abi. Le dhisik abi ya, sabar ya. Nek segon-gonku kan kene. Kok aku pengen anu, tempe tak kok. Lho, sapa jenenge? Nek Ikan, ikan Nika Oman. Kenggonku mbek asem-asem ra ketang balunge. Balunge gede-gede ya. Oh. Lah, kok Balungan dadi balung wong renek aku terus mbok kuwetuti ngetan kula. Tenan ijek tenan kok. nek ijek marah Nek kowe ijek ora kene. Nek ra oman mek nggonku. Cek. Sing mak eko lho sing gak man. Ya, kan iku sik kok. Guys, sik anu. Iwak iki wis. Piro kok tempe? Kayak piro sih? Wis bar kene kowe duwe ana. Gue ah. Ora cek lho. Ambek kabeh sing tau. Ambek kabeh Heh. Iki anu senengane Pak Eko lho. ya. Sakar ya wis terus tangane wis. Ya wes ya. Saya ada ya. Mbak mampir nih, Bu. Buatan nih mama. Lagi kok parkolong. Nah, bentar kok melayu. Tahu mak, kok kulon yo guduk-guduk. Iya, Dek sore kak kula dhewe mlaku. Pembrujuk yo. Balapan. Buantar kae wong ndekne kan los ora Ora ngono. nek sing nuduh lho kemarin kan nek usir aku piye ngono. Nek nek wong-wong iki tenan kok. Bali desa kuwi Lah kono kan bek wong, kono ki mesti. Pak keten tengah Mendek. Ya akhirnya do jarane mendek. polisi ya. Jarane mendek. Nggih. Paling mendeknya tengah kono lho Mbah paling. Bar nubruk kuwi lah paling. Terus jadi cekel wong Bang ya terus Tapi isin. sing ditabrak wis gak enek wong tipake kethe iki jek akeh nang ngene ratan. Lah kene iki jarene bisu sing ketabrak. Lah sapa akhirnya? Jarene aben-abene bisu. Arep Si Jessica iki. Ketoke bisu mlebu lebane. Wah. Aduh, Engko jangan ra iso sambat perkara Motor iki keblekan podo jarane glimbung. Jarane iya iki ketane enek sing moto kok. Nek gak glimbung yo mesti jablas ae. ya blas kuwi. Ini kan rawuh ora ngarah. Mandek Mendel. kuwi. Nek gak Lah rene sing ngendhalekno. Nyamane api. Aku pikiranku tekan lampu merah sing nek wong tua ayo Lah iya ya Allah. Mau papat ya Le, gak apa-apa ya. Banter kok ngono. Wes dikai mae iki lho, dibayari mae. Kok kene sing ero yo. Papat Ya ya. pamane rono Pak, ya Nggih, ndene makasih, motor. Mak. Ana sing goncek munggah, Pak. Iya. Tapi wong banter iki gak ngatasi wong aku ora dhewe nek apa liwat banter ora ngatasi kok. Tapi nenek kowe itu tenggutek munggah celingkrik. Iya. Ngomong kowe kan siluman. Oh, gak tetep aku Iya. iku. Bajaku tak buka. Wah, aku harus mencolot. Heeh. So. Apa persis siluman sama. Ah celingkrik nduru. Gimana to, Mbah? Gak aku nek ora tetep blok-blok. Pak bayar, Pak, peteluar kok. Blok-blok perkara sak. Kok wis kejadian. Jaran ucul. Lah aku pas metu jute yo nek apa-apa yo. Jam piro e? Sawan. Sore, aku yo sore metu kok. Aku nyelepno kae jam 4-an ya berarti Kendaraan. tapi yo rame tenan carane ngarep. Kendaraan ora karuan nek teko cepu kono lho yo. Wis dilaku gak sak metu aku moh. Aku tau lali aku nek metu sore.
Wis mau dilaku mau metu aku. Mau kendaraan. Palingan. Mulai rame terus sih. Kendaraan kok ora karuan koyo ngono. Walah, apa pedunggule opo? Padha ngetan kabeh sing digoleki apa. Mulane panganan bek sak dalan-dalan. Karek sing milih iki. Iya. Lah ku dalan patung kuda kuwi wae. Oh, kok anu ka, wis aku gak metu ka, kowe nek metu rasa metu pik ka mbek anakmu nek sore. Ora usah tenan. Aku aja numpak bajai ngono wedi kok numpak kendaraan kok. Aman dia aku saya bergawe kok. Mergawe lah mbek sapa anakmu? Ambek Pak ambek bae. Mergawe ndi? Ning baru. Nang apa? Ning chicken. Oh, ning gitu. Yo wis gak apa-apa. Anak kena ditinggal ya ora apa-apa, nek gak kena ditinggal ya rasa ditinggal. Pancen anak cek cilik. Wis kena ditinggal. Iso mergawe iki nek anak wis gedhe. Nek kaya iki iso mergawe mergo anak cek cilik. Wis Pak, ayo anakmu Wis berang. Terakhir iki enek kanggo yang bayar. Pas hitung yo mau kabeh piro? Oh, wis kelarisan ki. iki loro. Iya. Abi dadinan papa dadi 6 mbek Mak Eko 3000 Sik karek ngene iki. 6 Terus papat aku air 1. 6 24 Mak Eko 3000 dadi 17 iki 3000 dadi 30 karo anu karo sampean ya. Sampean sithik mang. Sithik yo. Sithik 3000 wae wis Iya. dadi 33 Mbah. 23. Makasih nggih. Iya, Dok ya. Entah, lampu kono. Sahur nah sahur. Iya. Iya, Dok. Mbah iki gak anu. Gak sahur sampean. Ndak wis asam loro yo mau. Entek belas. Belas. Heeh. Sego ni jek ora kae. Entek belas. Mang Kowe nggonku piye? Iya. Ayo, 33 Mbah. njipuk sego nggonku ayo. Asem-asem. Ayo, gak apa-apa. Numpak motor kok. Numpak motor ndang. Ambek jangan asem-asem kae engko sahur apa? Iki enek belas kok nek. Ini ada sego ya. Lah iya sego tok nggonku enek, jangan asem enek ayo. Ayo, apa jak ya nek ayo. Ayo. Engko tak kei jangan ayo, ijek jangan kolak ya nek. Ya iki lho. Wes ayo, ayo. Oh, endi rene kok isin paling. Aku sego ya akeh iki kira sama aku ki cuma pengen mana jopo biasanya Yuni ki jangan terong ngono kuwi aku seneng. Kok apa jenenge kene wong. Wis guys mau dicipuk ae. Tak kok jipuk sego. Enak jang. Iya, Dok, iya. Wis dah sahur. Kon kuwi sego enak guys, cuma aku ki wegah. Tak kunci kok lentek segane. Bingung. Cah perantauan pinggir nang kene suwe. Nang ndi kerasane ngene kene. Cah perantauan wong kono wong di Kalimantan bondi. Sing lanang mbah wong di. Merantau nang kene. Ya sih gawean ayo jute ya alhamdulillah. Nek cepu ki jenal kenan kok lho aku gak bidu ya. Wonge akeh udah kerasane cepu. Golek gawean ibarate nayo. Ngene iki jam 4 kurang. Seprapat. Wis. Rame nih ra guru-guru. Bakul suka pecel ngono ki enak. Ngarep omah kok antek gak kemanan sego, guys. Wis ngono ae, guys. Oke. Sahur. Roto. Sahur apa, Pak? Jenenge, Pak? Sahur mubeng iki jenenge sahur apa, Pak? Roto. Sahur mubeng iki jenenge apa? Roco. Ya Allah, ya ora joblas, guys. Wis ngono, guys. Urbeng. Piye? Urbeng. Ngarane sahur mubeng berarti urbeng. Gabeng ngono ta. Ya ora, sahur mubeng. Harus segone nek wis mbok jabut leh mau. Bocah wedok ndak sore lah. Ayo.
Tak aku. Oh iya. Sing saya itu tas sudrun. Kok batin lu kok dijabut segane aku ngono, guys. Wis ngono guys ya, sahur kali iki rotbeng dari Pam. Urbeng. Orbeng. Sahur mubeng. Super.